gawe tentrem muga terus rembaka Haya, iya, sembret. Ada genji. Ayo Ji. Oke, dumateng penonton ingkang lebeting kalangan kasuwun keluar nggih. Sekali lagi untuk penonton yang tidak berkepentingan di kalangan, saya mohon untuk keluar mawon. Misalnya kalian jadil. Yo. Ini Pika, halo. Ya, jangan tolong dikondisikan ya Mas ya. Ya, sekali lagi kepada penonton yang tidak berkepentingan di dalam kalangan, saya berkenan untuk keluar ya. Yur. Ini ngomong toh, Mak? Masa bingung dewe. Spesial buat Bunda, terima kasih Bunda. Apa ora kelingan wingi genggam tanganmu curhat tentang mantanmu ning saiki malah tinggal aku.
dituruti satu persatu ya Tante. Dituruti satu-satu sebentar. Ada request lagi. Oh iya, juga menyikat waktu juga ya. Oh iya, iya. Jadi saya mau pindah yo, kok lagi kesenangan dulu. Oh iya saya, 3, 2, 1, yuk Buddha Diwangkara ya. Ayasa. Guntur. Huh? Rizal, Lutfi. Ana rondo manggon ngarep omahku. Nro aku dheweke guyu. Saya yen ngerti aku namake carane mlaku kaya digawe-gawe. Kira-kira umure 50 wis meh padha karo yuswane sibu. Kok karepe aku ra ngerti saben sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe hatiku saya mudah bingung kutu-kutu kepengin nang omahe. Kok dilala ibu perso kabehe saben teko rotine dibaleke hatiku ayem Ate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyang-guyu. Saya yen ngerti aku namake carane mlaku saya digawe-gawe. kira-kira umure 57 wis meh padha karo yuswane sibu. Apa karepe aku ra ngerti aku dikirimi roti. Iya Rizal. Yuk. Sampai jumpa teman-teman. Terima kasih. Hati-hati di jalan. Terima kasih.
Yo. Yo. Bali Zal. Sembuh Zal. Pulang. Ya. Mari Pak Bung ya.